Mangga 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 miring-miring alah-alah. Sesarengan arganta musik. Kicing miring etan lencir kuning dadi rebutan mas. Kicing miring ayo mas. Kicing miring bayame kuning-kuning ayame yen wis mancing alah ayo mas. Kicing miring ayo mas. Kicing miring karang panjang tawang mangora sancan kok ketemu etan soto kulon ya soto nora kaya sotone sapi etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing iki alah ayo de kicing miring ayo de kicing miring paling mulat apa sadane lakon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali jalalilu nganggo mandeg Timun, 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 timun timun wes tengah Oh, wis Wis ta? wis bar mak melu Lega. aku. Dari mana datangnya cinta? Darilah mata turun ke hati mas. Kicing miring, ayo mas. Kicing miring, jalalilu. Jalali loh dek. Kau gak lali ya. Mikul suka diantol-antol senenge banget ra bisa kumpul mas. Kicing miring alah ayo mas. Kicing miring kicing miring etan lencir kuning dadi rebutan alah ayo mas. Kicing miring alah ayo mas. Kicing miring ayam ayam yen wis ketemu mas. Jongono jongono ayo mas. Kicing miring abot jawone kali apa pansarone neng Mbok rebut terus kok, Is. Yo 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 yo. Jaranan, jaranan, jaranan. Reokan, reokan. Dang dung dang dung dung dung. Nah, Sluman sumun slamet, gremet-gremet watone slamet. ayo. Sing domah asmane yo Pak Slamet. Muga-muga kabeh slamet, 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 slamet. Rahayu. Wes. Woi. Dia lo. Gopas gopas. Nduk, reokan bayar, Nduk.
jel barang get-get uang wae ta Dek. Ngono kuwi ra reok kowe gelem aku gelem. Demite apa kowe sing ngreboni kuwi mau? Nah ya, apa Mas? Duit demit gendeng. Reok iso berobosan to biyane. Ya toh. Oke. Siap. Langsung tresno tekaning